langsung main. Murah lah kok. Lanjut. Gak kena tuh bang narik. Orang gue paketan. Narik yang gue paketan. Iki dipateni iki. Wes mbok pateni. Ya yo nglayap ae. Eh yo. Demo apa ndak pijet? Narik. Kelaru berarti. Itu nanti bikin itu ngisi nge? Ngisi nge? Ngisi nge? Ngisi nge? Ngisi nge? Ngisi nge? Gak enak kok. Gak enak kok. Gak enak kok. Gak enak kok. Mas Andi mau apa?
Pakai wong.